Trek Super. Wis arep Natalan ing desa mobil. 5 menit engkas kita bakal ketekan Sinterklas lan dheweke bakal ngandum hadiah kanggo penduduk donya. Suzy, ono apa? Kowe koyo kesusu banget. Sinterklas ora kok berbungkus hadiah Natal. Tapi iki wis arep dalu. Terus bakal piye iki dheweke? Pastine celuk Trek Super. Dheweke bisa duwe solusi. Carl, ono sing lagi butuh pitulung ing desa mobil. Iku Suzy. Hadiahe durung siap kanggo Natalan. Lan Sinterklas butuh pitulung kanggo bungkus sadurunge bisa dikirim. Apa kowe bisa nulung? Bakal dadi kendaraan opo kowe, Carl? Pastine, Trek Elf. Wow, Carl, kowe dadi Trek nolong Santa sing gede banget. Saiki ayo temui Suzy lan selamatake Natal. Suzy, ojo panik. Trek Super wis arep. Teko! Kowe bener, Suzy? Ora ana wektu maneh. Bakal piye iki, Trek Super? Trek Super, kowe ngendek wektu. Kowe hebat banget. Bener, Suzy. Ora ono salahe. Ayo munggah marang Trek Super. Dheweke bakal teko marang kutub utara cepet. Lah, iku konco-konco. Deloken, pasti ono hadiah sing kudu dibungkus. Trek Super, kowe kudu gawe mesinmu kanggo bungkus hadiahe nalika Suzy bali gawa kotak.
banget konco-konco, kita berhasil. Susi bener Trek Super, kita kudu bali turu saiki. Yen ora, Sinterklas ora bakal bisa ngirim hadiah sing wis kok ewangi bungkus kuwi. Matur suwun wis nyelametake dino Natal iki Trek Super lan sugeng Natal. Lan sugeng Natal marang kowe kabeh. Carl Dati. Hey Ethan, ono opo? Kowe katon loro, kowe ora opo-opo? Kowe butuh istirahat. Tapi pembangunan jembatane kudu dirampungake dalu iki lan kowe lagi dibutuhake. Oh, ojo susah Ethan, ora opo-opo. Kita bisa jaluk tulung Carl si Transformer kanggo ganti kue sedino. Kue istirahat lan aku tak jaluk dheweke. Hey Carl, Ethan lagi kering dino iki lan pembangunan jembatan ora bisa dirampungake tanpa dheweke. Kita butuh tulungmu. Apa kue bisa teko? Api. Ayo budal. Panggonan iki apik tenan, Carl. Kue arep dadi kendaraan opo? Sampah pasti nih. Wayai Dati, Carl. Carl Dati. Awale bak kanggo ngangkut material. Terus pion buri lan samping. Mantap. Kue wis katon koyo Ethan. Saiki ayo budal marang tempat bangunan lan gawe jembatan. Duluan, Carl. Charlie si Crane wis ngenteni. Ayo pindahake balok kuwi, Carl. Ayo pindahake balok kuwi, Carl. Mantep, Carl. Yo, wayai mindah merono. Oh, apa kue ora yakin arep didelek endi, Carl? Ojo kuatir, kene tak dudono. Melu aku. Yo. Yo, menggo kiwo ing ngarep. Deloken. Ing kono kuwi kita kudu deleh barange. Karek saiki.
Bu. Ayo bali lan mendake balok-balok iki. Yo, iki, ayo bali lan diteleh. Mantep, Carl. Karek saiki iki. Lan kita wis rampung. Apik, Carl. Matur suwun pitulunge. Saiki wayahe mulai. Dadah, Carl. Sampai ketemu maneh. Trek Super. Hei, poro bayi. Koyoke kowe lagi seneng. Apik banget kuwi bayi Tom. Oh, ono apa marang persotane? Ono wong sing nyolong barang ing tempat bermain? Olo banget. Ide sing apik bayi Kathy. Trek Super bisa ngatas iki. Oh. Dilon Carl, kembang api. Oh. Wow. Oh. Wayai budal. Oh. Wow. Carl, apik banget kuwi. Kita kudu weruh sapa sing nyolong barang taman bermain. Kabar apik para bayi Trek Super ing kene. Trek Super, kowe katon padha. Apane sing beda? Wow, kowe dadi brengulon. Kowe meh ilang. Mantap. Koyoke yen kowe sing edan, kowe bakal bisa nyekel malinge. Kowe uga kudu sing edan para bayi. Iku Tom si Trek Derek, Tuti Trek Super.
Wow, Truk Super, kowe ora katon. Apa sing bakal dilakoni dheweke? Oh, koyoke Tom lagi ngecat barang-barang iki. Tom, bocah-bocah padha golek barang taman. Kowe mestine ora jupul tanpa ngomong dhisik. Kita ngerti kowe kepengin nglakoni keapian. Piye yen kita balikake barang-barang dina iki? Wow, Tom, apik banget kerjamu. Taman bermainnya katon luweh apik. Kue bener. Aku ora woro ingin di Truk Super. Mantep, Truk Super. Kue wes nyelesaike misteri ini. Dadah poro bayi, seneng-seneng yo. Dadah konco-konco, sampai ketemu mana.